wasdik bali nasilan matupe menungso al imama ing imam iza khotobeng ing dalam nalikan khutbah sopo imam wasdak balalan matup sopo ibnu umar wa anas radhiyallahu anhum al imama ing imam Hatta sana sopo mu azu penuh fadolata kola hatta sana hisyamun an yahya an hilali peni api mai munata hatta sana sopo atau ubuni yasarin anda hutaman atau ikusami a. Mida nget sopa to Aba Saidin al-Khudriyah, Kola tau sopa Aba Said, Ina Nabiya Sallallahu alaihi wasallam, Iku jelasah lenggah sopo kanjeng Nabi, Zata yang meneng dalam sui cedino, Alal mimbar yang atas si mimbar. Wajalas nalan lungguh sopo kita, Hawlahu eng dalem kiwa tengene kanjeng Nabi. Babu manutawi, Iki kupa mertelake wong, Kola kang ucap sapa man khutbah ing dalam khutbah badzaana ing dalam sawise ngalem amma ba'du eng. amma ba'du Ruang riwayatake hu ing hadis sapa ikrimatu an ibni Abbasin an annabi alaihi wasallam wa kolalantew sapa mahmudun hadzaana sapa Abu Samata koladhu sapa Abu Sama Hatta sana sopo hisam upnu ruwata kola dawu sopo hisam akbarot di sopo Fatimatu pintul muziri an Abi asma a pipa keren asma te tu manjing sopo sun ala Aisyah isha taro di utai merungso iku yusol luna solat nas kultu matur sopo eng sun ma iku opo sya nasi utawi tingkai merungso. Fasyarat mongko isya roh sopo Dewi Aisyah biro siha kelawan sirai Dewi Aisyah Ila sama imaring arah dur Fakultu mongko matur sopo ing sun Ayatun onoto utawi gerhono iku tetenger sikso Onoto utawi gerhono iku tetenger sikso Fasyarat mongko isya rosopo Dewi Aisyah biro siha kelawan sirai Dewi Aisyah aina am tegesi yo kala dewu sapa asma binti api bagren faatola mongko ndawaake su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jidan kelawan Teman hatta tajjalla sehingga a uh, Hata ta jelas sehingga nungkepi ni ing ingsun apa alghosyus kelenger Opo algosyu kelenger al wa ila jambilan iku ma lan iku maring sisih ingsun kirbatun utawi grebo fiha kang eku ing dalam kirbah maun utawi banyu fa fatahtu buka sapa ingsun ha ing kirbatun. Fajal tu mongko tu mandang sopo ingsun iku asubu ngesoake banyu ngesoake banyu sopo ingsun min hasa king gerbah ala rosi ing atase sira ingsun Fan mongko bubaran sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qata jallat teman-teman pulih opa asam susergenge Fa khotoba mongko khutbah sopo Kanjeng Nabi annasa ing menungso wa muji sapa Kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah bima kelawan berkoroh wakang utai Gusti Allah iku ahluhu zat kang hakiki ing zat kang hakiki ing sumakola nuli daun, sapa Kanjeng Nabi ama batu ing ama batu, kola daw sapa asma walagi gemuruh gemuruh sopo pon disuwaton biro-biro minal ansori saking ansor bangka wa tu mongko bali sapa ingsun ilaihinna maring disuwaton li usakinah li usakitu krana arai akon meneng akon meneng sapa ingsun huna ing disuwaton akultu mongko matur sapa ingsun di maring dewi aiza ma ing apa kula dewi sapa Qoladewu sapa di dia Isa, qoladewu sapa Kanjeng Nabi mamin sayyin ora ana uta siji-wiji lam akun kang ora ana sapa ingsun. Iku uri tuden rohake sopo ingsun hu ing sayyin. Ila qatroa itu anging, temen-temen ningali sapa ingsun hu ing sayyin. Fima qomi ing dalam maqom ingsun hazarupane ikilah maqomi Hatal janata sehingga surga wan naro. Wainah lan teman sedhuhune kelakuan iku qad uhya ya teman-teman den wahyo age ya la ya maring engsun apa anakum teman sedhuhune sira kabeh iku tuftanunah bakal den fitnah sapa sira kabeh fil kuburi ing dalem pira-pira kuburan mislah hale madani au koriban utawa hale kang marek-marek bin fitnatil masih saking fitnai wong kang akeh ngambai at jali kang akeh goroi yuk ta dan tekan di sopah hukum salah si jenis rokape fayu kolumong koden ucapake maring ahad opo ma ma iku opo ilmuka utawi warosi robi hazaro juli kelawan ikilah wong lanang fa amal mukminu mongko anapun utai wong kang iman au kala utawa dewu sapa kanjing nabi al ing al wong kang yakin saka mamang sapa hisam mun hisam iku kaya kula monggo ngucap mukmin awil mukin huwa utawi rajul iku rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa utawi rajul iku muhammadun sallallahu alaihi wasallam Jaa teko sopo kanjeng Nabi na ing kita bil bayyinati kelawan piro-piro kabertelan wal huda lan pituduh. Fa mongko iman sopo kita wa ahbabna wa ajabna lan nyembadani sopo kita wa tabakna lan anut sopo kita wa sotek nalan benerake sopo kita. Fa yukalu mongko den ucapake lahu maring mukmin awil mungkin opo nam salihan so nam turwa wasira solihan hali kang bagus. Kot kuna teman-teman ana sapa kita iku nak lamu ngawerwi sapa kita in ing temen sedhuwune kelakuan iku kunta ana sapa sira iku latu minuh yakti iman sapa sira bihi kelawan Kanjeng Nabi. Wamal amal anapun utai wong munafik aulkola utawa dewu sapa Kanjeng Nabi almurtabu murtabu ing al -murtab. wong kang mamang saka mamang sapa hisam hisam iku fayukul monggo den ucapake lahu maring awil murtab apa ilmu kabihajar rajul mau tawi opo iku ilmu kaweruh sirah bihazar rajuli kelawan ikilah wong lanang fayakulo monggo ngucap sopo munafik awil murtab la adri ora weruh soko ingsun sami tu ngrungu sapa ingsun ana saing menungsa Ya quluna hali ngucap sapa naseihan ing suwiji-wiji fakultu mongko ngucapake sapa ingsunhu ing sunhu Kolat Dewi sapa hisa mun falakat kolat mongko yektine teman-teman dawuh li sun ingsun sapa Fatimah Dewi Fatimah fa auaitu mongko ngrekso sapa sunhu ing hadis gaira andaha teman seduhune Dewi Fatimah iku zagar nutur sopo Dewi Fatimah ma ing perkoro Dukang ngebotake ngebotake opo ma alaihi ing atas munafik awil murtab munafik awil murtab Hatta sopo Muhammad Ibn Umar Marin kola hatasana Abu Azimin anjari ribni Azimin kola Dewi sopo jarir sami tumi sopo yang son al Hasanah ya kulu sopo Hasan atte sana sopa amru bin anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku utia dan tekani sopa kanjeng nabi bimalin kelawan bondo au bisa utawa kelawan boyongan Fakosama sama mongko antum sopo kanjeng nabi hu ing malin au sabien. Pak atau mongko paring sopo kanjeng nabi ri jalan ing biro-biro wong lanang. Tarolan tinggal sopo kanjeng nabi rijalan ing pira-pira wong lanang fabamongka tumekkohu ing kanjeng nabi opo anal lazina temen setuune wong akeh Tarokakang tinggal sopo alzin iku attabu mangkelah mangkelah sopo alzi fahami maungkanguji sopo kanjeng nabi Allah ing guststi Allah Sumaasnan nuli ngalem sopo Kanjeng nabi Alaihi ing atas guststi Allah Sumakolah nuli dawu sopo kanjeng nabi Amma ba'du ing amma ba'du Fa'allahi mongko demi kusti Allah Indi teman setuhni ingsun ikula ukti yakti paring sopo ingsun Arrojula ing wong lanang wa ada ulan tinggal sopo ingsun Arrojula ing wong lanang kang muneh Walazi utawi wong ada ukang tinggal sopo ingsun Iku ahab buluih demenake ilayah maring ingsun minallazi tinimbang saking wong uti kang paring sapa ingsun walakin uti lan tetapine paring sapa ingsun aku aman ing pira-pira kaum lima krono perkara aro kang ningali sapa ingsun fi kulubihim ing dalem pira-pira atine akuam minal jazaiyati saking rasul walla halailan bangete wedi bangete wedi wa akilulan masrahake masrahake sapa ingsun akwaman eng pira-pira kaum ilama maring perkoro, jaala kang dadiake sapa Allah Gusti Allah fi kulubihim ing dalam pira-pira atine akwam Minal ginna nyatane saking sifat semukih wal khairilan kebagusan Vehim iku ing dalem golongane akwaman ilah majalan ja Amru benutagliba utawi Amrun ibu Nutaggliba. Falahhingka deiku siya Allah mauhibu ora demen suppe ing sun anali ing teman seuhune iku kewe ing Sun pikalimat Rorillah kelawan kalimai kancing Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Huumron nami ana, Piro-piro abang ing Rajagaya, piro-piro abang ing Rajagaya. Tabaa'anuthu ing Abu Asim sapa Yunus. At-tana sapa Yahya ibn Bukairin kolah haddatsana laisun uqailin amin. An Ibn Shihab bin Kuladau sapa Ibn Shihab. Akhbaruni sapa Urwatu Anna'isata iku akhbarat. Aweh warta sapa de Yahyahu ing Urwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku khuruj mioso Kanjeng Nabi zatalailat den ing dalem sijinge wengi bin zaufil saking tengah wengi fasalla mongko salat sopo Kanjeng Nabi fil masjid eng dalam masjid fasalla mongko salat sopo rijalun biro-biro wong lanang bi salatihi kelawan anut salate Kanjeng Nabi faasbaha mongko manjing isuk sapa nasu sumenungsa Fatahattasu mongko crita-crita sapanas. Wajdamaa mongko kumpul sapa aksaru wong kang luweh akeh minhum tinimbang saking rijal-rijal. Fasalu mongko salat sapa aksar sartane kanjeng Nabi. Fasbaha mongko manjing isuk sapa ana sumenungso. Fatahattasu cerita-cerita crita sapanas. Fakas mangka akeh sopo ahul masjid wong kang ana masjid wong kang ana masjid Minai lati saking wengi asali kang kaping telu Pakraja Mangka miyasaaba Rasulullah sallallahu Alaihi Wasallam Fangka salat sopo ahlul masjid bisa latihi kewan Anut salat kanjeng nabi Fala makanat mongko dalem dalam sane tinemu opo lailatu wengi arabiyatu kang kaping papat. Ajaza mongko sesek mongko sesek opo al masjid an ahlihi saking ahlul masjid. Hata kharojja sehingga miyasa apa kanjing nabi li salati subhi karena salat subuh. Fala makodo mongkoing dalem dalam sane ngrampungake subo kanjing nabi al fajr ing salat subuh. Akbala mongko madep sopokan kanjeng nabi ala nasi ngata semenungso si Fata syahadah mongko moco syahadah sopokan kanjeng nabi Semakola nuridau sopokan kanjeng nabi amma ba'du eng amma ba'du Fainahu mongko teman seduhni kelakuan ikulam yakfa ora weti alaiya ngata seeng sun opo rin Ikulam yakfa ora samar ora samar alai yen ngadhaseng sungsun apa makan hukum panggonan sira kabeh lakine tetap bina engsun iku khositu wedi sapa engsun antu frado eng den fardo ake opo salat alaikum engatase sira kabeh jizu nuli apes nuli apes sapa sira kabeh anha saking salat tabaa anuthu ing ukil ukailin ya sopo Yunusu Yunus Yunus. Hati sara sopa puliaman i kola teu sopa puliaman akbarona sopo shu Anizuhri zuhri kola sopo zuhri akbaroni urwatu an api humaitin aza iti ye ana api humaid iku akbaro awe horto sopa api hu eng urwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kowe maju meneng sapa Kanjeng Nabi asiatan ing dalam waktu sore badhe salat yang dalam sawise salat fata syahada mongko maca syahadah sapa Kanjeng Nabi wa asnalan ngalam sapa Kanjeng Nabi Allah ing ngadase Gusti Allah tiba kelawan perkara hua kang utai Gusti Allah iku ahluhu zat kang engma zat kang engma. sumakola nuli dawu sapa kanjeng nabi amma ba'du ing amma ba'du taba anuthu ing az-zuhri sapa abu muawiyah tau abu samatan ta hisam anabi saking hisam Anapi humaidin anin nabi sallallahu alaihi wasallam qolateu sapa kanjeng nabi amma ba'du ing amma ba'du taba anut hu ing azuhri sopal adaniu an sofiana fi amma badu ing dalam lafat amma badu Hatta sana sopa pulia mani kola akbaru nasu ani zuhri kola dewu sopa zuhri Hatta sani ali yubnu husainin anil miswari bini Makhrumata kola miswar Koma maju menang rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasambi tumangka midanget sapa ingsun dhuweng kanjeng Nabi hinata syahada ing dalem bangsane maca syahada sopo kanjeng Nabi yaqulu haledu sopo kanjeng Nabi amma ba'du ing amma ba'du taba'a anut hu ing su'ab sapa az-zubaidi anu zuhri Ismail ibnu Abana qala atasanah ibnu al-Ghassili Kala tu sapa Ibnu Ghazil dan sana ikrimatu an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Kala tu sapa Ibnu Abbas sa'ita munggah soban Nabi sallallahu alaihi wasallam al mimbar eng mimbar. Wa kanalan ono sapa wa kanalan ono apa sa'ita apa sa'ita iku akhir majlisin akhir palungguan jala sakang lenggah sopo kanjeng nabi hu ing majelis muta hale wong kang selendangan selendangan milhafatan ing kemul, In kemul ing kemul alamang kipehi ing atase pundak lorone kanjeng nabi kot asoba hale teman-teman blebet sopo kanjeng nabi rosohu ing sirae kanjeng nabi piiso baten kelawan blebet tasimatin kang ireng kang ireng fahamita mongko muji sapa kanjeng nabi Allah ing Gusti Allah wa asnalan ngalam sapa kanjeng nabi alaihi ing ngadase Gusti Allah Sumakola nuli dawu sopo kanjeng nabi ayuhan nazuhe eling eling menungso ilaiya marko siro kape maring engsun Marco siro kape maring engsun Fasabu mongko ngumpul, mongko ngumpul sopon nas ilaihi maring kanjeng nabi. sumakola kola nuli sopo kanjeng nabi ama batu. Fa hazal haya mongko teman setuhune ikilah pedukuan padukuan minal ansori saking ansor iku yakin luna kidik sopo ahlul hayy kidik sopo ahlul hayi. Wayak surulan akeh sopan nasu manungso faman mongko utawi sabane wong iku wallah nguwasani sapa man saiyan ing suwiji-wiji ci min umat muhammadin sallallahu alaihi wasallam wasdato ah nulikuoso sopoman man ayadra ing yenta gawe mlarat sapa man gawe mlarat sapa fihi ing dalem syai'an ahadan ing wong suci awyan fa utawah aweh manfaat Sopoman fihi ing dalem syai'an ahadan ing wong suci falyaqbal mongko becik nrimo sopoman. man min musinihim saking wong baguse umat saking wong baguse umat wayta Jawas lanpecci ngapur so pemanan musi ihim saking wong one umat saking wong one umat Babul kok dati utawih ikiiku pamerirake lungguh Baal khubata ini ing dalam antaranekhotbah loro ya Umal Jumuat yang dalam tira Jumat Hadzanaso pamusata tun kula hadzanas nabi surpilul mufaddal kula hadzanas upaitullah annafiyen anabillah kula dewo abdillah kanana ono sapa nabi sallallahu alaihi wasallam iko yahtubu khutbah sapa kanjeng nabi khutbah iki kelawan rong khutbah yakudu hale lenggah sapa kanjeng nabi bainahuma ing dalem antaraning khutbah iki Bapul istimai utawi iki ku pemertela ake amre ilal khutbati maring khutbah Hatta sana sopa adam mukala dewa adem, ibnu abi zik bin zuhri an abi abdillah al aghari an abi hurairah ta kola hurairah kola nabi sallallahu alaihi wasallam Iza kana dalem dalam nalikan iti nemu opo yaumul jumu'ati tino jumat wa mongko kandek sopal malaikat tu piro malaikat ala babil masjid yang atas masjid yak tubuna hale nulis sopo malaikat. al awala ing wongkang kang awal fal awala nuli roto awal wa masalul muhajiri utawi sifat sifate wong kang budalan isuk utawi sifat sifate wong kang budalan isuk iku kamasalil lazi koyo sifat-sifate wong yudhi kang aweh hadiah sopo lazi patanatan ing unto. sumaka lazi nuli koyo wong yudhi kang aweh hadiah sopa lazi bakorotan ing sapi sumaka pisan nuli ing wedhus sumada jantan nuli ing pitik sumba bedo nuli ing endhog faizah khuraja mongko ing dalam nalikane metu sopo al imamu imam to wa mongko nglempet mongko nglempet sapa malaika suhufahum eng pira-pira bukune malaika koyas oh tambi unalan ngrungokake sapa malaika azikro ing khutbah pepunrupane izaroa ing dalem nalika ningali sapa imam-imam rajulan ing wong lanang jagang teko sapa rajul wahwa kali utawi imam iku yahtu bu lagi khotbah sapa imam amaro mongko perintah sopo imam hu ing rajul ayu salia ing yenta salat sapa rajul rakaat iki kelawan rong rakaat hadatsana sapa abul abun numani koladeu sapa abun numan hadatsana sapa hamatu binuzaitin an amri binidinarin an jabir bin amjillah ja atuh kulo julun wong lanang wanabiuh hale uta Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yahtu khutbah sopo Kanjeng Nabi anasa ing manungsa yaumal jumuah ing dalam dina jumat pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi asalaita ana tawu salat sapa sira ya fulanu hi fulan kola ngucap sapa رجل la Kala dewe sapa Kanjeng Nabi kum jumeneng wasiro. Farka mongko salat rok ata ini kelawan rong rokaat Babuman utawi iki kuba pamertelake wong ja teko sapa man wal imamu hale utawi imam iku yahtubu lagi khutbah sapa imam. Salat mongko salat sapa man ata ini kelawan rong rakaat. Khafifata ini kang gelis karone. kagel di sekarang nih atasana sopa Ali ibn abdillah kola atasana Sofyanu an amrin sami amit dengan sopa amrin jabiron enjabir kola dewa sopo jabir tehola manjing sopor oculon wong lanang yaumal jumu'at yang dalam dina jumat wa nabi yuhalik utai kanjeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ego yah tubuh lagi khotbah sopo kanjeng nabi Pakula monggo dawuh sapa Nabi asallaita onoto salat sapa sira kula ngucap sapa rajul la mboten kula dawuh sapa Nabi kum jumeneng sira fasolli monggo salat sira kelawan rong rakaat bab huruf iliade ini utawi kikuba mertelake ngangkat tangan loro fil khutbah ing dalam khutbah Atas sana sopo musadat dan kolam musadat atas sana zaitin an abdul azizi an anasin wa an yunusa an sabitin an anasin kolam tu sopo anas. Bayi nama eng dalam suci waktu an nabi utawi kanjeng nabi sawallahu alaihi wasallam. Eku yahtubu khutbah sopo kanjeng nabi yau mal jumat eng dalam tinau jumat. Iz kolam tu an ngucap sopo rojulon wong lanang Fakola mongko ngucap sopo rojul Idhko ma nge idh ma dumada anju meneng wong lanang Fakola Ya Rasulullah Halaka rusak Opo al Kumpulane Kumpulane jaran Kumpulane jaran Ismun lijam ilhalne Wahala kaalan rusak opo asya uh kumpulane wedhus Fath umngka tunga tuan Allah ing guststi Allah ayas Kia ing yento paring siraman ing yento paring siraman sapa guststi Allah na ing kita Famada Mangka ndawakake sapa kanjeng nabi yatehi ing asta loroone kanjeng nabi wadaalan tunga sapa ganjeng nabi Bapul istis koi utawi iki kupa mertela ake nyuwon siraman fil khutbah tieng dalam khutbah yaumal jumat tieng dalam tino jumat hatta sana ibrahim ibnul mungziri kola hatta hatta sana sopa al walidu kola hatta abu amren kola hatta sana isangkub isang abdillah ibni abi tolhata anas ibni malikin kola dewu sopa anas asobat ngenani Anna saing menungso opo sanatun kepailan Ala ati Nabi engeta semongso ne Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fapeina mongko ing dalem suci wektu an Nabi utawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya khutbah khutbah sapa Kanjeng Nabi fi yaum Jumat ing dalem dina Jumat. Koma Komongko Jum'anang sapa Rabiun wong Badui, bakola mongko ngucap sapa Rabiun. Ya Rasulullah Halaka rusak opo al bondo, wajah alan luwe, sopal iya lu piro-piro bateh. Fat'u mongkong tungo Tuhan Allah ing kusti Allah, lana krono kita. Farofa mongkong angkat sopo kanjeng Nabi, yatehi ing astoloro di kanjeng Nabi. Wa mana rolan orang ingali sopo kita, visamai ing dalam langit. atan ing tugelane mega ing tugelane megazingka demi zat nafsi kang utawi awa ing Sun iku piati Hyana kekuasaane Allah sih mawa doa ora nyelehake sapa kancing Ha ing yahi hata sehingga sehingga rata sehingga rata apa sahabu mendung Amsalal jibali Hal Pi-pira padane pi-pira gunung Sumalam yang zil nuli durung temurun sopo kanjeng nabi an mimbarihi saking mimbari kanjeng nabi hatar itu sehingga ningali sopang Sun almatara ing udan ya hale temurun Op mater ala yaati ing atas si jenggote Kanjeng Rabi Shallallahu Alaihi Wasallam Fa mutir namangka den paringi udan sapa kita yaumana ing dalam dina kita zalika rupane mengkono-mengkono yaum wa minal qadilan saking dina sesuk wa badal qadilan ing dalam sawise dina sesuk walazilantino kang ngiring-ngiringi apa allazi hi ing badal god. Hatal jum'at te sehingga jum'at al-ukhra kang weneh wa jumeneng sopo zalikal arobiu mengkono mengkono wong batui au kola utawa ngucap sopo ruhu liyane zalikal arobi fakola mengkong ngucap sopo zalikal arobi au ya rasulullah tahadama dadi rubuh dadi rubuh opo albina bangunan wagori kolan kerem opa al Pak umongko ndonga Tuan Allah ing Gusti Allah lana rono kita. Pak rawah mongko ngangkat sapa Kanjeng Nabi ya tehi ing asto loro ne Nabi. Pakola mongko dawu sapa Kanjeng Nabi, Allahumma Gusti Allah hawaleinal wala alaina. Hawaleina mugi nurunake udan Tuan. Mugi nurunake udan Tuan ing dalem kiwa tengen kito. Wala alainalan ampun ing atas seg kita fama ysi rumngka ora isya rasapo kanjeing nabi piadihi kelawan aston kanjeing nabi Ilang nah yatin maringswiji pejajanan Mina sahabi saking mendung Illa infarojat anging miyak aning miyak opo sahab wasorot lan yen elah infra in rod miya opo nahyan nahyan wasorot lan datiyo pal madinah tu madinah mislal jawabati madani bolongan kang bunder bolongan kang bunder wasalalan milih opo alwadi jurang konatu rupane jurang kona syahron ing dalam sawulan walam yaqi lan ora teko sopahat nang suwiji minnahyaten saking suwiji pejajahan illa hadza angeng cerita-cerita sopahat bil jaudi kelawan udan terus babul insati utawi iki iku pamertelake nengklengake yaumal jumuah ing delem dina jumat imamu hale utawi imam iku yahtubu khutbah sopo imam wa iza qolalan eng dalem nalika ning ucap sapa man li sahi maring kancane man ansit ing ansit nengkleng keleng sira faqot la teman-teman lelahan sopoman. man wa sopo salmanu anin nabi sallallahu alaihi wasallam yunsi situ neng kelengake sapa man iza takalama eng dalem nalika ning guneman sapa al imammu imam Hatta sana supaya ya ibnu Bukairin kola hatta sana Allah an Uqailin an ibni Syihab bin kola dahus supaya ibni Syihab. Akbaroni supaya saat itu benul Musayyab anak Iku akbaro ayah warta supaya Abu eng Sa'id bin Musayyab anak Rasulullah eng teman setuju Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ay kokolate sapa Kanjeng Nabi izakul taeng dalam nalikane ucap sapa sira liso hibika maring kanca sira an yaumal jumuah ing dalam dina jumat ansit ing ansit nengklengno sira wal imamu hale utawi imam iku yahtubu khutbah sapa imam faqat lagu gauta mongko temen teman lelahan sapa sira Ba saati utawih, iki ku pamertelakake mongso ijabah ala ti fi yaumil jumuah kang tetep ing dalam dino jumat. sana sapa Abdullah ibn Maslamah an Malik an Abi Zinati anil Arji an Abi Hurairah ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku zakaro nutur sopokan kanjeng Nabi yaumal jumuah ing dino Jumat. Fa qolamong kedu sapa nabi fihi iku ing dalem yaumal jumu'ah saatun utawi mongsa la yuwafiku kang ora nojogi ha ing saah sapa abdun kaulah muslimun kang muslim wa hale utawi abdun iku qaimun ka kang jumeneng yusalli hale salat sapa abdun yas'aluh hale nyuwun sapa abdun allah ing Gusti taala sayyan ing suwi wiji ila atoh angin paring sapa Gusti Allah hu ing abdun iyahu ing sayyan wa asyrolan isaroh sapa Kanjeng Nabi biatihi kelawan astone Kanjeng Nabi yuqallilu hale milang-milang kidik hale milang-milang kidik sapa Kanjeng Nabi ha ing sa'a ah. Ba pun izana farun nasu anil imami wallahu alam. Karukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.